Apa iki sing dadi pangananku demangi jropo kasinggihan mekaten sinuwun. Leganing atiku ndah mangan iki enake kaya mangan sing nganding-anding kuwi. Bocah bagus para age malika. Rasah ganggu gawe anggonku mangan parat kuwi mono jatahku. Jatahmu ya jatahku. Kowe kuwi ratu iki gone menyang kawula. Parat. Yen mengkono kowe kudu gelem dadi pangananku. Aku gelem kok pangan waton segane wis entek. Nggih mangsa bareng sampean niku. Pangan niku sampean pangan nih sakmono gedene niku. Bocah bagus aja mati tanpa aran. Sopo jenengmu? Pambuh marang aku. Jenengku Bratasena. Bratasena. Lho. Kowe arep mangan aku. Ya aku arep mangan kowe. Ratu kok lebak ratu senengane mangan kawulane kowe iki ratu apa mati aku. Wah. Waduh, blok. Wah. Dumawur mengawur wurahan tengerane ngajurit kang maguru kendel tenan kowe. Hayi wingi sore wani-wanine nyidrani marang ratu Gustimu. Aku dudu kawula kene. Yen aku arep nyampurnake marang kowe, kuwi kewajibane Bratasena parap. Mungsuh lawan aku njaluk mati cara piye? Ora urung yen mati. Ento nganti ratu. Kuwite Werkudara Bratasena bala tambangan ulang macat parat sumbarmu kowe. Ayo wani mungsuh aku gaglak entek-enten kowe.